Bismillahirrahmanirrahim. Wajib lan wajib apa kornuha barengi niat bin nakli kelawan mindah. Ai bi awalihi tegese kelawan kawitane naklin al hasili kang hasil bidorbi kelawan mukul. Wa kadzalan iku kaya iki yajibu istidamatuha utawi amreh nglanggengake niat. Ila mashi syai'in marang ngusap suwiji-wiji minal wajhi saking wajah. Ala sahihi ing atase pendapat kang sahih. Hukum menyertakan niat tayamum pada saat memindah debu ketika pengusapan ke wajah wajib ya. Wajibu qarnuha bin nakli ai bi awalil hasil bidorbi. Wajib bagi seseorang ketika bertayamum untuk niat tayamum bin nakli ai bi awalil hasil bidorbi, yakni pada saat tangan kita menyentuh menyentuh wajah. Wa kadza istidamatuha ila mashi syai'in minal wajhi al sahih. Dan juga hukumnya wajib untuk menyertakan niat sampai mengusap sebagian juz dari wajah. Nah, jadi kita mindah, pada saat mindah ini kok plek ya, sampai muka itu niatnya tetap dijaga. Nah, dijaga. Jadi sampean ambil tanah, ambil debu, terus sampean taruh sambil dibarengi nawai itu tayamuma listibahatis sholat. Nah, menurut kaul yang aso. Wasani lan utawi kang nomor loro ikulah ora wajib, ikulah ora yajibu, iktifaan krono ngalap cukup bikorniha kelawan barengine niat bi awal arkane kelawan kawitane pira-pira rukun kama kaya dene keterangan silema fil wudu, kama kaya dene perkara fil wudu'i ing dalem masalah wudu. Wa ajaba lan gawe jawab apa al awalu pendapat kang pertama ya, bi anna awwala arkani kelawan sak temene kawitane pira-pira rukun fit tayammumi ing dalem tayamum iku maksudun den tejo li ghairihi kedue sakliyane awal, iku maksudun den tejo li ghairihi kedue sakliyane awal bi khilafihi berbedane kelawan awalil arkan fil wudu'i ing dalem wudu. Menurut pendapat yang kedua wasanila tidak wajib untuk menyertakan niat. Kenapa? Iktifaan bikorniha bi awal arkan kama fil wudu. Karena apa? Karena sudah cukup niat bertayamum, niat bertujuan tayamum. Kemarin kan kita bahas rukunnya ya. Kemarin kita bahas rukunnya bahwa rukun tayamum salah yang pertama adalah naklut turab ya. Ada tujuan memindah debu. Nah, kalau menurut yang kedua, niat menyertakan niat pada saat kita memindah debu itu tidak wajib karena sudah diringkas atau sudah diwakili oleh rukun yang pertama. Tapi kalau yang kedua, kalau yang pendapat yang pertama wajib, pendapat kedua tidak wajib ya. Pendapat pertama wajib untuk niat, berarti niatnya yang pertama bertujuan bertayamum, yang kedua memang niat yang nawaitul istibahati sholat itu ya. Dan disertai. Kalau yang kedua tidak wajib. Wasanila iktifaan bikorniha. Berbeda dengan wudu. Fa'innawa mongko lamun niat sapa wong bitayamumi kelawan tayamum niat fardon ing fardu wa naflan lan ing sunnah. Ai istibahatuhuma tegese amreh wenange fardu lan sunnah. Ubiha mongko den wenangake apa fardun lan naflun lahu kedue man. Wa illam yu'ayyin lan senajan wa illam yu'ayyin lan lamun ora nentokake sapa wong al fardhu ing fardu fayati mongko kena nekani sapa wong bi ayyi fardin kelawan endi-endine fardu bi ayyi fardin kelawan endi-endine fardu syaa kang karep sapa wong. Nah, fa innawa bitayammumi fardhon wa naflan aistibahati tahuma ubiha lahu. Jika seorang berniat tayamum ya, jika seorang itu berniat tayamum baik fardu ataupun sunnah, maka ia boleh melakukan ibadah fardu dan sunnah. Nah,
Wa illam yu'ayyin al-fardhu, jika seorang tersebut tidak menentukan niatnya untuk satu ibadah fardu, tidak khusus dari umum ya, fayati bi ayyi fardin, maka dia boleh setelah tayamum boleh melakukan ibadah fardu yang mana terserah dia. Nah, terserah dia. Terserah. Misal kalau yang umum kan nawaitu istibahatis sholat fardon, enggak, sholat fardu yang apa ditentukan jenisnya ya. Ketika cukup fardon saja, maka terserah dia boleh menggunakan tayamumnya untuk melakukan ibadah fardu. Ini ketika tidak ditentukan. Wa in ayyana lan lamun nentokake sapa wong, wa in ayyana lan lamun nentokake sapa wong fardon ing fardu, jaza mongko wenang lahu kedue wong apa fi'lu fardin nglakoni fardu wa ghairihi lan saliyane fardu. Au nawa utawa niat sapa wong fardon ing fardu, falahu mongko iku tetep kedue wong annaflu utawi sunah ma'ahu bareng sertane fardu. Wa in ayyana fardon jaza lahu fi'lu fardin ghairihi, jika orang tersebut menentukan satu ibadah fardu pada niatnya, maka dia boleh untuk melakukan ibadah fardu lain. Nah, boleh melakukan ibadah fardu lain. Au nawa fardon falahu an-naflu ma'hu, atau orang tersebut niat untuk melakukan ibadah fardu, maka dia juga boleh untuk melakukan ibadah sunnah ya, yang mana bersamaan dengan fardu. Alal madhabi ing ngatasé madhab, alal madhabi ing ngatasé madhab, tab'an krono manut lahu maring fardu, wa fi qaulin lan iku tetep ing dalam pengucap la ora, li annahu krono sak temene wong iku lam yanwi ora niat sapa wong hu ing naflun, iku lam yanwi ora niat sapa wong hu ing naflun. Tadi dikatakan ya, saya ulangi lagi, fa inna wa bit tayammumi fardhon wa naflan aistibahatahuma ubihalahu. Jika seseorang niat tayamum, nah tayamumnya ini untuk melakukan ibadah fardu atau untuk melakukan ibadah sunnah, nah niatnya dua, maka dia boleh menggunakan tayamum untuk kedua ibadah tersebut. Wa illam yu'ayyin al-fardho fayati bi ayyi fardin sya'a. Jika seorang tersebut tidak menentukan niat fardunya ya, maka dia boleh melakukan ibadah fardu apa saja yang ia tentukan. Wa in ayyana fardon, jika seorang tersebut menentukan satu ibadah fardunya, jazalahu fi'lu fardin ghairihi, maka ia boleh melakukan ibadah fardu yang lain. Au nawa fardon falahu an-naflu ma'ahu, atau orang tersebut berniat melakukan ibadah fardu, maka juga boleh baginya untuk melakukan ibadah sunnah menurut madhab. Tab'an lahu, karena perkara yang sunnah itu ikut pada ibadah perkara yang fardu. Wa fi qaulin, di dalam suatu ucapan, di dalam suatu pendapat mengatakan la, tidak boleh, li annahu lam yanwihi, karena orang tersebut hanya niat fardu, tidak niat sunnah. Ketika orang tersebut hanya niat fardu saja, maka tidak boleh melakukan ibadah yang sunnah. Ini menurut pendapat yang lain. Itu ya bedanya. Wafi salisin, ada 3 pendapat. Wafi salisin lan ing dalam pendapat kang nomor 3. Wafi salisin lan ing dalam pendapat kang nomor 3, lahu iku tetep kedue wong an-naflu utawi sunnah ba'da fi'il fardhi ing dalam sakwise nglakoni ibadah fardu. La qablahu ora sadurunge fi'lil fardhi. La qablahu ora sadurunge fi'lil fardhi. Li anat tabi'a krana sak temene perkara kang manut iku la yataqaddamu ora kena dadi dhisik apa at-tabi'. Wa hadhil aqwalu lan utawi ikilah pira-pira pendapat iku tahassalat dadi hasil aqwal min hikayati qaulaini saking hikayahe pendapat loro fin naqli ing dalem mindah al mutaqaddimi kang dingin wa tariqaini lan ing dalan loro fil mutaakhiri ing dalem perkara kang den akhirake saking fardu, ing dalem perkara kang den akhirake saking fardu. Ahaduhuma utawi salah sijine tariqaini fihi iku tetep ing dalem mutaakhir al qaulani utawi qaul loro.
al qaulani utawi qaul loro, wa asahuhu malan utawi luweh sahihe tariqa ini iku al-qat'u mesti bil jawazi kelawan wenange salat. Iku al-qat'u mesti bil jawazi kelawan wenange salat. Wa fi salisin lahu an-naflu ba'da fi'lil fardi la qablahu. Menurut pendapat yang ketiga, ya, orang tersebut boleh melakukan ibadah sunnah dengan catatan ba'da fi'lil fardi, setelah orang tersebut melakukan ibadah fardu. Nah, tidak boleh sunnah dulu baru fardu, tetap fardu dulu, ya, fardu dulu baru sunnah. Kenapa? Li'anat tabi'a la yataqaddamu, karena sesungguhnya sesuatu yang mengikuti, yakni sunnah, tidak bisa mendahului sesuatu yang diikuti, yakni fardu. Nah niku, nah kesimpulannya, wow ya, masalah tayamum. Niat tayamum itu berdampak pada konsekuensi ibadahnya. Ketika niatnya fardu dan sunnah, maka ia boleh melakukan keduanya. Ketika niatnya fardu tapi fardunya ditentukan, maka ia tetap ia boleh melakukan ibadah fardu sesuai yang ia mau. Jika fardunya ditentukan, maka ia boleh melakukan ibadah fardu yang ditentukan itu, juga boleh melakukan ibadah fardu yang lain. Jika dia melakukan ibadah fardu, niat fardu, maka dia juga boleh melakukan ibadah sunnah, ya, ibadah sunnah boleh. Nah, kalau yang ini boleh. Nah, berbedanya yang ketiga apa? Yang ketiga sama-sama boleh, tapi dengan syarat ibadah sunnahnya harus diakhirkan, fardu dulu baru sunnah. Aunawa utawa niat sapa wong naflan ing sunnah, awis sholata utawa ing salat tanafala kang dadi sunnah, tanafala kang gawe sunnah sapa man, ai fa'ala tegese nglakoni sapa man an-nafla ing ibadah sunnah, lal fardho ora fardu, alal madhabi ing atase madhab. Nah sekarang aunawa naflan awis sholata tanafala ai fa'alan nafla. Jika seorang hanya niat sunnah melakukan niat bertayamum dengan niat melakukan ibadah sunnah, awis sholata tanafala ay fa'alan nafla, atau orang tersebut niat tayamum untuk melakukan sholat sunnah, lal fardo, bukan sholat fardu, ya, bukan sholat fardu. Dalam tanda lain adalah tidak boleh melakukan ibadah fardu. Tidak boleh melakukan ibadah fardu menurut mazhab, ya. Jika orang tersebut hanya niat sunnah saja, niat ibadah sunnah saja, tidak disertai dengan fardu, maka dia hanya boleh melakukan ibadah sunnah, tidak boleh melakukan ibadah fardu. Amma fil ula, anapun ing dalam kawitan, fali annal fardo mongko krana sak temene fardu iku aslun asal lin nafli kedue sunah, fala yuj'alu mongko ora kena den dadekake apa fardu tabian ing perkara kang manut lahu maring naflin. Wa amma fisaniyati lan anapun ing dalem kang nomor loro iku falil akhdhi, mongko iku falil akhdhi kedue ngalap bil akhwati kelawan ngati-ngati. Wa fi qaulin lan ing dalam pendapat lahu iku tetep kedue man fi'lul fardi utawi nglakoni fardu fihima ing dalam masalah loro. Amma fil ula anapun ing dalam pendapat kang pertama iku fakama launawa mongko kaya oleh lamun niat sapa wong biwuduihi kelawan wudune wong niat istibahata sholatin nafli ing amrih wenange salat sunnah, falahu mongko iku tetep kedue wong fi'lul fardi utawi nglakoni fardu. Wa amma fistaniyati lan anapun ing dalem pendapat kang nomor loro iku fali annas sholata mongko krana sak temene salat iku tatana walu merkoleh apa salat al fardu ing fardu wan nafla lan sunnah. Wa fi salisin lan ing dalam pendapat kang nomor 3 lahu iku tetep kedue wong fi'lul fardi utawi nglakoni fardu fisaniyati ing dalam masalah kang nomor loro dunal ula fisaniyati ing dalam pendapat kang nomor loro atau kasus, ya,
fisaniyati ing dalam kasus kang nomor loro dunal ula dudu kang pertama. Wal aqwal lan utawi pira-pira ucapan iku tahassolat dadi hasil apa akwal iku tahassolat dadi hasil apa akwal min hikayati kaulaini saking hikayai pendapat loro fil mas'alataini ing dalam masalah loro kama kaya dene keterangan jelema fi syarhil muhadzabi ing dalam syarah kitab muhadzab wa tariquhu lan utawi dalane ma iku qati'atun terputus fisaniyati atau dijelaske iku qati'atun jelasake fisaniyati ing dalam kasus kang nomor loro bil jawazi kelawan wenang wa alan jelasake sapa ba'duhum sebagian ulama fil ula ing dalam kasus kang pertama bi adamihi kelawan ora anane jawas wa Rafi'i ulan utawi Imam Rafi'i ku hakan nyeritani sapa Imam Rafi'i al khilafa ing khilafis saniyati ing dalam masalah kang nomor loro wajhaini ing wajah loro wa tabi'alan manut sapa Imam Nawawi ing Rafi'i fi Raudhati ing dalam kitab Raudhah wa tabi'alan manut sapa Imam Nawawi ing Rafi'i fi Raudhati ing dalam kitab Raudhah. Walau nawalan lamun niat sapa wong nafilatan ing ibadah sunnah muayyanatan kang den tertentokake au sholatal jinazati utawa salat jenazah jaza mongko wenang lahu kedue wong apa fi'lu ghairiha nglakoni sakliyane mengkono salat til jinazah apa fi'lu ghairiha nglakoni saliyane mengkono fi'lu jinazah minan nawafili saking pira-pira sunnah ma'aha bareng sertane sholatil jinazah walahulan iku tetep kedue wong biniyatin nafli kelawan niat sunnah sholatul jinazati utawi sholat jenazah kama kaya dene keterangan silema sayati kang arep teko apa mah wa sujudut tilawati lan sujud tilawah wa syukri lan sujud syukur wa mashul mushafi lan ngusap mushaf wa hamluhu lan nggawa mushaf li anna nafla krana sak temene kesunahan iku akadu luweh kukuh minha tinimbang sujud tilawah. Falau nawa mongko lamun niat sapa wong masal mushafi ing ngusap mushaf demek masal mushafi ing demek mushaf istabaha mongko wenang sapa wong hu ing mushaf masul mushaf dunan nafli dudu sunah zakara nutur sapa Imam Nawawi dalika ing mengkono istibah fi syarhil muhadzabi ing dalam syarah kitab muhadzab. Dakara nutur sapa Imam Nawawi dalika mengkono istibah fi syarhil muhadzabi ing dalam syarah kitab muhadzab. Nah, di sini dikatakan walau nawana filatan muayyanatan aw sholatil jinazah jazalahu fi'lu ghairiha minan nawafili ma'aha. Jika seorang niat melakukan ibadah sunnah ya, niat tayamumnya melakukan ibadah sunnah dan juga ditentukan atau dia melakukan ibadah sunnah yang berupa sholat jenazah. Nah, sholat jenazah ini kan termasuk takyin ya, sholat sunnah kan, nah, ditentukan atau mungkin ditentukan dengan sholat yang lain mungkin atau ibadah sunnah yang lain. Di sini jazalahu fi'lu ghairiha minan nawafili ma'ha. Dia juga boleh melakukan ibadah sunnah yang lain. Contoh, sampean bertayamum karena istibahah atau agar diperbolehkan untuk melakukan sholat jenazah. Nah, tidak hanya boleh melakukan sholat jenazah, tapi sampean juga bisa setelah sholat jenazah melakukan ibadah-ibadah yang lain. Seperti halnya sujud tilawah, sujud syukur. Nah, di sini ada walahu biniyatin nafli sholatul janazah kama sayati wa sujudut tilawah, boleh sujud tilawah, wa syukri dan boleh sujud syukur, wa masul mushaf, wa hamluhu menyentuh dan membawa mushaf. Nah, di anan nafla akadu minha, karena kesunahan ini atau ibadah sunnah ini lebih kukuh daripada sujud tilawah. Falau nawa masal mushaf, tapi jika ada seorang bertayamum hanya berniat untuk menyentuh mushaf ya,
istabahahu dunan nafli, maka ia hanya boleh menyentuh mushaf, tidak boleh melakukan ibadah-ibadah yang lain. Ya. Kok tadi boleh? Karena tadi sholat. Nah, tadi sholat. Jadi urutannya adalah sholat, kemudian baru ibadah-ibadah sunnah. Kalau kita niat melakukan kesunahan, ya, melakukan ibadah sunnah yang berupa sholat, misal sholat duha, atau sholat jenazah, atau sholat apa, maka imbasnya boleh melakukan ibadah sunnah yang kecil-kecil, seperti hanya sujud syukur, sujud tilawah, terus kemudian mengusap atau menyentuh atau membawa mushaf. Tapi kalau dibalik, yang kecil dijadikan niat takyin, yang ditentukan yang kecil, saya hanya niat untuk bertayamum, hanya niat untuk menyentuh mushaf, ya kan? Maka kita tidak boleh untuk sholatnya. Nah itu. Di sini Imam Nawawi mengatakan pendapat tersebut di dalam syarah kitab Muhadzab. Terus rukun yang kedua, rukun ini masuk rukun yang kedua ya, ditulis rukun kedua karena atof, ini wawunya wawu atof, kalau kita nggak cermat-cermat salah nanti. Nah, rukun yang kedua, rukun tayamum yang kedua. Yang pertama tadi kan naklu turab. Ya. Wa mashu wajhihi lan ngusap wajah. Nah, wa mashu wajhihi lan ngusap wajah. Sumayadaihi nuli tangan loro ne wong. Sumayadai wa mashu wajhihi lan ngusap wajah wong, sumayadaihi lan tangan loro ne wong. Ma'amir faqoihi bareng sertane sikut loro ne wong. Ala wajhil isti'abi ing ngatasé wajah amrih meratani. Wa mimma lan iku tetep setengah sanging perkara silema yufalu kang klewat apa ma kang nglewati sapa man anhu saking ma utahe perkara silema yukbilu kang madhep apa ma minal amfi saking irung ala syafati ing ngatasé lambe. Wa atofalan ngatofake sapa ke musannif bisumma kelawan lafadz summa liifadati wujubit tartibi krana faedah wajibake tertib kama koyok dene keterangan silema fil wudu'ik ing dalem masalah wudu. Nah, wa mashu wajhihi summa yadayhi ma'a marfaqaihi ala wajhil isti'ab wa mimma, ya. Rukun yang kedua adalah mengusap wajah, yang mana dilanjutkan nanti mengusap kedua tangan sampai pada siku, ya, dan rata. Wa mimma yufalu anhu mayukbilu minal anfi ala syafah. Terkadang ada sesuatu yang sering dilupakan. Maksudnya sering dilupakan apa? Sering nggak rata. Itu apa? Sebuah bagian yang menghadap hidung dan di atas mulut. Berarti sing tempat tumbuhnya kumis itu loh. Tempat tumbuhnya kumis itu kadang ketika tayamum banyak kasus tidak merata sampai situ. Nah, ini harus dihati-hati. Wa atofa bisumma li ifadati wujubi tertib kama fil wudu. Kenapa Kiai Musonif menggunakan lafadz summa pada teks wa mashu wajhihi summa yadaihi agar sama seperti kewajiban tertib atau berurutan yang ada pada keterangan wudu. Ya, rukun yang kedua, ya, saya ulangi, rukun yang kedua adalah mengusap wajah, kemudian mengusap kedua tangan beserta dua siku sampai rata. Dan wa mimma yughfalu anhu ma yuqbalu minal anfi ala syafah. Ada biasanya sesuatu yang sering tertinggal, ya, yaitu bagian yang berada di bawah hidung dan di atas mulut. Wala yajibu lan ora wajib apa isoluhu nekani turab. Apa isoluhu nekani turab ai turabi tegese lebu mambata sya'ari ing nggon tukule rambut. Mambata sya'ari ing nggon tukule rambut. Bi fathil aini kelawan den waca fathah aini al khafifi kang tipis li usrihi krana angele isol wala tertibalan ora ana jenise tertib iku maujud fi naqlihi ing dalem mindah turab fil asohi ing dalem kaul kang asoh. Falau daraba mongko lamun mukul sapa wong biyadaihi kelawan tangan lorone wong daf'atan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan wa masahalan ngusap sapa wong biyaminihi kelawan tangan tengene wong
wajhahu ing wajahe wong, wa biyasarihi lan kelawan tangan kiwane wong, yaminahu ing tangan tengene wong, jaza mongko wenang apa durbun. Wa masahalan ngusap sapa wong biyaminihi kelawan tangan tengene wong, wajhahu ing wajahe wong, wa biyasarihi lan kelawan tangan kiwane wong, ngusap yaminahu ing tangan tengene wong, jaza mongko wenang apa durbun. Wala yajibu isoluhu ay turab membatas sya'ri al-khafif li usrihi. Tidak wajib untuk mengusap debu pada tempat tumbuhnya bulu yang tipis. Kenapa? Karena li usrihi, karena dianggap sulit. Wala tartiba fi naklihi fil asoh, dan tidak ada kewajiban kewajiban memindah debu secara tertib, tidak ada. Contohnya, falau doroba biyadaihi daf'atan wahidatan wa masaha biyaminihi wajhahu wa biyasarihi yaminahu jaza. Kita harus pahami tadi. Kalau tadi rukun yang kedua, yang pertama mengusap wajah, ya, memukul wajah dengan debu. Bahasa dorbun itu memukul, maksudnya adalah mengusap wajah. Kemudian baru kedua tangan sampai siku. Ya, tertib kan? Nah, tertib. Tapi di sini dikatakan wala tartiba fi naklihi. Dalam pemindahan debunya ke anggota tubuh itu tidak diharuskan untuk tertib. Di sini dikatakan falau daraba biyadaihi daf'atan wahidatan. Jika ada seorang memukul, ya, mengambil debunya dengan menggunakan kedua tangannya secara bersamaan, lalu dia mengusap wajahnya dengan menggunakan tangan kanan. Masing tangan, jadi debunya dicukup bareng kiwa tangan, terus kemudian yang tangan kanan itu untuk wajah, yang tangan kiri untuk mengusap tangan kanan. Nah, bagaimana? Diperbolehkan. Bareng loh, bareng diperbolehkan. Jadi makplek bareng itu enggak apa-apa. Di sini jaza, boleh. Wasanilan utawi kang nomor loro. Wasanilan utawi pendapat kang nomor loro iku yajibu wajib apa at-tartibu tertib fin nakli ing dalem mindah kalmashi koyok dene ngusap. Pendapat yang kedua mengatakan tertib itu wajib. Wa farqul awal lan utawi perbedaane kang awal. Bi annal masha kelawan sak temene ngusap iku aslun asal, wa naklulan naklalan sak temene mindah iku wasilatun lantaran. Watunda bulan den sunatake apa atas miyatu maca bismillah kal wudu'i kaya dene wudu. Wa mashu wajhihi lan ngusap wajahe wong wayadaihi lan tangan lorone wong bidor bataini kelawan rong pukulan. Kultu ngucap sapa ingsun al aswahu utawi pendapat kang aswah al mansusu kang dennas iku wujubu darbataini wajibe rong pukulan. Wa in amkana lan senajan mungkin apa mashun, wa in amkana lan senajan mungkin apa mashun bidorbatin kelawan sak pukulan, bi khirqatin kelawan nganggo lap atau pipih atau gombal, wa nahwiha lan sepadane khirqah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku a'lamu luweh mudaneni sinten Allah. Li annahu krana sak temene wujubu darbataini, li annahu krana sak temene wujubu darbataini iku alwaridu perkara kang kelaku. Rawang riwayatake sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tayammum sinten Kanjeng Nabi, iku tayammum sinten Kanjeng Nabi bidarbataini kelawan rong pukulan. Masaha ngusap sinten Kanjeng Nabi bi ihdahuma kelawan salah sijine darbataini wajhahu ing wajahe Kanjeng Nabi. Warwalan ngriwayatake sapa Hakimu Hakim hadis tayammum ing hadis tayammum rupane at-tayammum utawi tayammum iku darbatani rong pukulan. Darbatun utawi sak pukulan iku lil wajhi kedue wajah, wa darbatun lan utawi sak pukulan iku lil yadaini kedue tangan loro, ilal mirfaqaini tumeka maring sikut loro. Walau kana lan lamun ana apa aturabu lebu ana iku naiman alus atau lumer, kafa mongko nyukupi apa wad'ul yati nyelehake tangan alaihi ing ngatasé turab min ghairi dorbin saking tanpa mukul.
Wa tundabu at-tasmiyah kal wudu wa mashu wajhihi wa yadayhi bidzarbataini. Sunnah ya, sunnah membaca bismillah. Sunnah membaca bismillah sebagaimana dalam wudu. Ketika kita sebelum tayamum kita sunnah membaca bismillah. Nah, dan juga sunnah untuk mengusap wajah dan kedua tangan dengan 2 pukulan atau 2 pengambilan debu. Nah, 2 pukulan atau 2 pengambilan debu. Ini sunnah. Kenapa? Qultu al-ashahu al-mansus ai Imam Syafi'i wujubud darbataini. Karena menurut kaul yang ashah ya, wajib hukumnya untuk bertayamum dengan menggunakan 2 kali pengambilan debu. Wa in amkana bidorbatin bi khirqatin wa nahwiha. Walaupun sebenarnya bisa untuk mengusap sekaligus dengan menggunakan 1 pukulan, misal pakai kain atau yang lainnya. Wallahu a'lam, Allah yang lebih tahu. Li'annahu, kenapa kok wajib 2 pukulan? Li'annahu al-warid rawa Abu Dawud. Karena ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, annahu sallallahu alaihi wasallam tayammama bidarbataini masaha bi ihdahuma wajhahu. Nah, ada hadis seperti ini. Diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud bahwa Nabi Muhammad SAW tayammama bidarbataini, tayamum dengan 2 pukulan, 2 kali pengambilan debu. Bi ihdahuma wajhahu, yang mana salah satunya untuk mengusap wajah. Tidak hanya itu, warawa al-Hakim hadis tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ilal mirfaqaini. Imam Hakim pun meriwayatkan sebuah hadis ya, yang mana artinya tayamum ini ada 2 kali pengambilan debu ya, 1 untuk wajah dan 1 untuk kedua tangan beserta kedua siku. Walau kana at-turabu na'iman kafawat ulyati alaihi min ghairi darbin. Dan andaikan debu ini misal kategori debu yang halus, maka cukup meletakkan tangan di atas debu tanpa kita memindahkan, tanpa dipukul. Nah, itu. Wa yuqaddimu lan dinginake sapa wong. Iki masih sunnah ya, masih sunnah tayamum. Wa yuqaddimu lan sunnah dinginake sapa wong yaminahu ing anggota tengene wong. Ala yasarihi ngerekake ing ngatasé anggota kiwane wong. Wa a'la wajhihi lan sunnah dinginake anggota dhuwure wajahe wong. Ala asfalihi ing ngatasé anggota ngisore wajahe wong. Kama kaya dene keterangan silai mafil wudu kang tetep ing dalem wudu. Sunnah untuk kita mendahulukan tangan kanan daripada tangan kiri, dan juga sunnah untuk mendahulukan pengusapan bagian atas wajah daripada atau mengakhirkan bagian bawah wajah. Wa yukhaffifu lan nepesake sapa wong al-ghubara ing beduk. Wa yukhaffifu lan nepesake sapa wong al-ghubara ing beduk minal kafaini saking epek-epek loro. Ingkana lamun ana apa gubar, ana iku kasiron akeh. Bi ayyang fudahuma, gambarane yen to ngusapake sapa wong ing kafain, au yang fukhahu utawa nyebul sapa wong hu ing hubar minhuma saking karo-karone kafaini li alla yatashawwaha supaya yen to ora dadi olone wong bihi kelawan turab fi mashil wajhi ing dalem ngusap wajah. Sunnah juga untuk kita yukhaffifu al-ghubar. Apa ya cara istilah itu? Mengibaskan debu. Sampai juga debu dialah rotok kandel ya kan. Terus dikibas kiri atau ditiup terlebih dahulu, ditiup kemudian baru diusap. Nah, karena apa? Li alla yatashawwaha bihi fi mashil wajhi. Dengan tujuan supaya debu itu tidak menodai ketika sampean mengusap wajah, tidak belentong-belentong. Terus sunnah yang selanjutnya wa muwalatut tayammumi. Wa muwalatut tayammumi lan sunnah nuli-nuli atau mualah tayamum
kal wudu'i kaya dene wudu. Kultu ngucap sapa ingsun, wa kadzalan iku kaya iki tayamum, wa kadzalan iku kaya iki tayamum, al ghuslu utawi adus, ai muwalatuhu tegese nuli-nuline huslin, kal wudu'i kaya dene wudu. Kama kaya dene keterangan silema zakaro kang wis nutru ing ma sapa Rafi'i Imam Rafi'i fi syarhi ing dalam syarah fi babil wudu'i ing dalam bab wudu. Aitu sannu tegese den sunahake apa al muwalatu nuli-nuli fihi ma ing dalam karo-karone tayamum lan huslin, fihi ma ing dalam karo-karone tayamum lan huslin. Sunnah juga ketika kita tayamum sunnah mualah atau terus-menerus tanpa ada jeda, yakni antara kita mengusap wajah dan mengusap kedua tangan ini tidak terjeda lama, seperti halnya wudhu. Kalau wudhu kita misal dari anggota satu ke anggota lain itu harus mual, ya harus mualah. Kalau batasannya itu jangan sampai air yang ada pada anggota wudhu tersebut kering, itu batasannya mualah.